nyuwun pangapunten karo. Utus babar pisan ora tau nduri rasa capat. Pi, kabul kau sana. Menika mbok menawi kanthi sarana pusaka menika panjenengan nasta. Pusaka Mekar. Inggih. Nuwun sewu. Lut Prabu Mekar. Kegiatan bangsane kerajiman sampun kula sanetaken bangsane kerajiman kekah nderekaken sampeyan. Kuwi sing tak jaluk. Sarening wektu dina iki pusaka dalem Prabu Mataram sono ing astaku. Mula saya gampang anggone bakal ngrangsang. Inggih. Kawane pancen. Pasuwanan Erspati keng selira orang derek sepo. Yo, janjane ono apa? Pun kakang nuleh ngiwolan nengen, sing ora sowan mung keng selira. Yo, nuwun sewu kakang sing ora anu. Iya. Tak jabel basaku. Nalare. Awit. Ing eri kalenggang dina iki, aku Sosro Negoro Dipating Grobokan wis nyawiji marang Adipati Wasis Jayakusuma. Loh. Piye? Apa wis kok pikir wis kok nalar sing bener. Nalare ngene ya. Yen Wasis kuwi wis keliru tumindake marang Kanjeng Panemban Sinowati. Ning kang selira kok ndur melu-melu celeng boloten. Kuwi piye karepmu? Awet ngene, Kakang Singoran. Iya. Wasis Jayakusuma luput tumrape Panemban Sinowati. Nang mung guing Sasranegara babar pisan ora ndune luput. Kok iso nalar ngono? Akeh labuh-labet kang wis ditindakake Wasis Jayakusuma. Nalika jaman semono patine dipating Jipang Panolan. Yo, pancen kuwi kridane Suta Wijaya. Nanging yen to ora diewangi karo Wasis Jayakusuma, tangel amun kelakone dipating Jipang Panolan ketemu karo pati. Kuwi urusaning Wasis dudu urusanmu. Nanging yo, aku ing papan kene iki bakal melu pawongan kang cecekake marang keadilan. Wong sing wis labuh labet tumrap negara nanging dikiwakake tumraping sosok negara kuwi pawongan sing dikiwakake marang sejering negara kanggone sing ora anu yen kowe melu-melu pas jaluk tak sisake cah tawon. Sang rasa
ana tembung mundur sapecak tumraping sasranegara. Ditutak abu. Yo. Kawi bawane panemban Senopati. Sesuk esuk plething surya ndak wiwiti he Suta Wijaya aku dadi balane wasis Jayakusuma. Sajake ketok gembira men. Gembira no. Aku mau ngerti ora? Ngopo? Aku bar mangan daging kok. Eh. Mangan daging apa? Ayo wingi rak ya kurban. Kowe ngerti ora? Ngopo? Bonku ki beleh ki weh ora ukur-ukur. Lho, sik to. Yen ngono sing dibeleh kudu wedhus kudu sapi. Kudu. Ayo wedhus sapi to. Lah kok beleh ra ukur-ukur kuwi mau saking akeh. Oh, iya. Kowe pengen ngerti? Beleh wedhus kuwi 35. Sapine 47. Lho, iki beleh apa bakulan? Terus sapi wedhus terus ana sing beda. Apa? Beruang 50. Sik to. Sik tak urus. Rene. Apa? Kok terus beleh beruang piro ki mau? 50. Wah, iki pelajaran jenenge. Sing penting ra kewan to? Ya bener kewan ning kuwi iki kewan sing nggo korban kuwi khusus. Maksude? Ya maksude iki misale kaya sapi, wedhus, kebo utawa unta ngono. Weh, ora iki. Gonku pokoke anggere sikile papat dibeleh. Wah, ngono kuwi jenenge ya ra bener. Kok akhirnya sikil papat kok dibeleh ki? Lah ya no. Terus engko kucing barang ya. Wah, yo ngawur ngono kuwi. Ora ngono. Napa? Aku ki jane malah belehan wingi ra wani metu e. Lah ngopo? Lah kowe ngerti jenengku sapa? Iya, Gudel. Iya. Kira kowe metu jedul apa ra gawake parang kowe? Lah ning aku sikilku go loro iki.
Ya sapa ngerti wong nyicil wong sikile wis. Wah, labene meden-deni. Apa yo neng gudel kok berdiri? Kuwi iki kok yo aneh. Wong jenenge nggur karapan jeneng kuwi aja sumelang. Iya. Ya niki wong pikiran rak gudel ka anak apa? Anak kebo. Lah iya. Makane wingi gudele ndi aku mlayu wedi aku. Ora usah sumelang. Sesuk are ganti aku jeneng. Ganti sapa? Hendrik. Hendrik panmuten po? Kok dimut permen po? Maksudnya iki enek terusane Hendrik panmuten lho. Oh. Mulane nang wedi. Wong ora jenah. Apa gonku ya wingi bleblean ngono ya? Yo iya bleblean. Ble apa? Duh. Weh, bleh sapi karo bleh wedhus. Weh. Okeh iki. Duh, okeh piye to ndur loro? Terus dicum. Yo iya dicum. Apa arepe mbok nggo lawuh dhewe napa piye? Dadi sing bleh dicum ta ben wong nggo ladeng dhewe ngono wae. Ya maksudnya sih gawa lading kuwi ya sing rewang to, Del. Oh, lah kowe muni mung bleh didom apa nek nucah jimblehi dhewe ngono kok? Ya ora. Maksud iki ya digarap bareng terus diupakara bareng didom warga sak cukupe. Oh. Yen ana turahe ya dibagi karo sing rewang-rewang kuwi. Ngono. Ya iya. Umpama iki daging ngono kowe milih nggon apa? Aku daging no milih nggon simpel. Sempal ki apa? Aduh. Sempal ki gun sikil pupu. Oh, pupu. Gun bokong. Ih, dah gun bokong. Kok ih lho? Lah, bokong ki bokong kewan yang ambune. Duh, kuwi ra wujud gur ngono to nek wis di resiki wis dikubar ya wis beda meneh. Oh, nek aku no milih ora kono kok. Lah kowe milih ngendi? Tropedo. Iya. Lah kowe apa arepe nadingi angin muson napa piye? Wah, kuwi empuk rene daginge bodoh iki. Loh, sik to kok empuk rene daginge piye to? Eh rene balunge. Empuk rene balunge. Oh, ngono. Dadi kenyil-kenyil enak. Kenyil-kenyil. Iya nek kasiate. Eneng. Kasiate apa? Oh, nek dipangan kuwi marai ora ngantuk. Mosok. Ya kowe nek mangan karo turu ora kleleken. Iya. Apa ta? Nek mangan kuwi marake ora ngantuk. Ngantuk. Oh iya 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 bener. Wah, ning nonton kahanan saiki iki saya rawan. Piye? Kowe ngerti ora? Apa ta? Saiki iki jaman iki wagerne go dalan sepi. Kuwi mesti enek kliti. Kliti. Terus kuwi. Lho, nang aki ya ora kurang cara no. Piye nek? Lho kliti kuwi biasane rek nyegat ngono kuwi rak jaluk to. Iya. Lupute pit montor barang apa sing berharga. Lho, mula aku ki meling karo bojoku piye? Nek invest kuwi tuku mas-masan kuwi aja nggur gelang kalung ali-ali aja. Ah iya kuwi marai wong dadi pengen. Heeh. Lah terus tukone apa? Tak kon tuku untu mas dipasang. Lho. Lah terus apa yone rom ora? Lah terus ning pingku nek pomone aman lho. Sebabe? Lho. Lah nek cegat wong arep dijaluk gelang ora digelang. Heeh. Arep jaluk kalung ora dikalung. Ora dikalung. Wong masine nggo nuntu. Kowe tau tumon wong dirampok untune tau tumon? Nah. Lah nek kepepet ora dititiki. Lah kae sosok untu wis apik, wis emas, ben kuat dipagerine samar colonge kok. Dipageri. Kae ning ngono kae apa? Eh jenenge ora pager ya. Apa? Eh dibegel. Yen supaya ne rapi. Oh, alah. Nah. Untu sapi-api dipageri. Lah nek nggonmu pengen rapi kayak ana regol. Ben ngopo? Lah ya ben rapi to, ben tertutup. Sak rai-raine ngono. Kok terus sak raine lho iki kok. Oleh basa kaya ngono kuwi tenang wae. Aku wis ngono kuwi iso tak atasi kabeh. Basa wong-wong ngono kuwi aku wis mudeng. Mudenge piye? Oh, iki wong kelakuan elek. Oh, iki bakal ngopo aku wis ngerti. Sik to maksude bakal ngopo iki maksude piye? Dadi kira-kira wong duwe sedyala arep ngopo, ya jane kok petuk wonge. Lagi roh ambune lho ngerti. Oh, iki wong arep apa sapa sih? Oh, iki wong arep tumindak culik kowe. Mosok to? Lho, ora ngerti to aku iki wong ra iso diapusi. Umpama aku teko ngene. Ya. Kowe iso bethek aku. Iso. Aku
nek aku nek cerak karo kowe ngene iki kira-kira piye? Nek nonton potonganmu gandeng kowe iki pernah tampilanmu ya biasa, kowe iki wong jujur. Tenan. Ora pusi. Ora bakal ngapusi. Wah, kowe kok ya pinter men. Lho, aku iki nglakoni pati geni iki 40 dino. Pati geni iki piye? Ya tanpa lampu. Wong glangan kok. Nyate kowe iki ora bayar pajak kowe. Ya ini gak muntilnya pati geni. Mulane nek wong wong arep duwe cumindak culika, arep apus-apus, arep sedolo karo aku wis ngerti. Ajane kok petuk, lagi dodok-dodok, dong dong dong. Taruhake dong dong dong, nganti ping 3. Alah ki mesti wong arep apus-apus nek ora wong arep njile utang. Kuwi mosok toh? Lho, aku sinau le. Alah, bener aku sinau e. Aku ya ora kalah. Aku malah duwe kamu sing apus-apus. Lho. Aku malah duwe kamu sing apus-apus. Kamus apus-apus. Apa ana? Ah, enak wong nyatane aku ya duwe kok. Aku kuwi wis 2 taun kepungkur aku le fotokopi kuwi tak simpen kae. Aku kuwi wong ora tau dihapusi lho. Ning lagi ngerti ki krungu ana kamus apus-apus kuwi. Lah, kandhani yo. Kaya ngopo wujute? Ya ning omah. Eh. Aja guyon lho. Lho ora guyon sing guyon sapa? Umpama. Aku ra wis duwe panyawang isih iki duwe panyondro ngono to. Nek umpama bukumu kuwi tak sileno piye? Aku ben sampeyan iso. Go apa? Ben ora gampang diapusi. Lah wong kowe tanpa buku kowe wis iso ngerti wong arep ngapusi lho. Ha iya. Ning rak samsaya tambah ngilmuku, nek aku maca buku, dadi ora mung saka panyandra ning iki saka alam nyata sing iso dipikir ngono. Ni. Tak sinau ni. Wah, ning omah e. Kowe duwe apa? Duwe. Mbok aku nyilih ning omah, tulung jipu. Kok jipu piye to? Nggih. Jiko piye to kene kono iki ya nganggo mlaku kok. Tenang. Kowe iki kok ya waduh jerumen. Lah terus piye mlakune? Lho kok mlakune piye? Mbok aku nyilih buku tenan aku butuh nek kuwi. Ya butuh ya kene nganggo transport rumangsane. Maksude? Lho, lah kene kono iki ya butuh numpak. Ning tenan to kuwi? Ya tenan lho. Aja ngapusi lho. Ora. Lah terus kan numpak apa? Ya numpak Gojek apa Grab to? Ibu dijupuk saiki ta. Lah sing arep tak go sangu numpak iki apa lho? Oh alah, ning kowe nduwe buku tenan. Duwe ya. Lah tak gocek kuwi. Malah lah kowe gelem ora nek ora gelem ya wis ora tak jupuk kok. Eh aku butuh e. Lah ya butuh. Piro gocekane? Ya sak karepmu sak ikhlasmu sing nyangoni. Sak cukup ora? Wis cukup ngene. Tenan lho ya. Iya tak jikuke engko iso mbok sinau. Iya. Kowe tenan kene. Iya, aku wis ngerti nek kowe iki wong jujur marai. Kowe dhewe lho ya. Iya no. Aku ora niat ngapusi lho ya. Iya. Kowe dhewe lho ya sing ngomong. Iya. Sing tenan bukune jipuan. Enten ana kene sik. Iya, aja susu lho, Kang. Ora. Oh, kene wong kulino sinau, kulino belajar kok. Muga-muga engko kamu sapu-sapu sing kuwi eneng tak waca, tak perdalam, tak sinau ben samsaya.